Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Ki kok cocoke aku lho. Bangane ra ono sasaran, ra ono sasaran, ra ono sasaran. Ana ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen, katosen katosen dengermu. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Hola, hae, hola. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuh aku, aku ora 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 pak ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya, iya. Nyo tampanono. Nggih. Nyo tampanono. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Oh, ndara-ndara liyane iki nek kae 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trima ora? Trima. Trima ora? Trima. Ora bengak-bengok tak dondongi cangkemmu kowe. Ning ana syarate, syarate Andaka Murti kae patenana. Keraman kae patenana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng cethil. Ratu ireng cethil. Breng, eh? Kowe butuh duit ra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Iya, iya. Iya, pancen tak ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndorowati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caidan. Ora edan. Jenengmu sapa? Andaka Murti. Waduh, Andaka Murti jeneng anyar. Anyar ya men bar le tuku kok cerewet. Lho kok karo aku kok wani? Werkudara kalah karo aku, Janaka kalah karo aku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karo aku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke. Ya men karo aku. Mati dening aku. Mati. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Rama tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa. Saiki nang ndi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kowe bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku panggal tak oh titenono. Ratu Jirih ya ngono kae. Mung wani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah persnelenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa, Kresna. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh tenan. Nggih. Nyo tampanono. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Oh, ndara-ndara liyane iki nek kae 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trima ora? Trima. Trima ora? Trima. Ora bengak-bengok tak dondongi cangkemmu kowe. Ning ana syarate, syarate Andaka Murti kae patenana. Keraman kae patenana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng, cetril, reng, eh? Kowe butuh duit ra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kei 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andaka Murti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Heh? Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng pethuke. Ya. Sapa iki? Andaka Murti. Wis sapa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik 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 sik. Mandek sik. Ah, ora iso, ora level ora. Aku ora mungsuh kere-kere, tanganku kotor mungsuh. Sik to. Oh. Walah, cah, cah. Oh ya iso-isone nglakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih? Reng, eh, rene yo. Wah, apa sandangane apik kok raine ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing pletot kaya ngono kuwi. Hus. Begadang, begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae Petruk? Sing mburi oh, kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala Gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna merga lae. Ngerti ra? Kok kaya Bagong. Ketok ya. Madre. Ketorone sarunge mambu pertama. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus reng, terus reng. Ngapa Igong dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning ampuh lho, tenan. Nek ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk. Sapa sing aran Renggalange? Oh, arep golek Jaka Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ana Jaka Tingkir. Jaka Tingkir ngopo? Jaka Tingkir karo Baya kok. Wah. Endi ya lali aku. Wong ora ngerti sejarahe gobloke. Wong iki sing nyekeli kae dudu Jaka Tingkir. Sapa kae? Kae Ki Ageng Pemanahan. Ndasmu. Pemanahan ndas-ndaske. Kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Sekeber. Oh, Baron Sekeber iki sopirku kok ngono megap-megap lho. Anggere turu wis. Turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mungsuhe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna kondene. Sinuwun Kresna kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki ya ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. Ha iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong, mung tata. Modar ora kowe. Ngopo iki? Ngidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Raharjo sak praptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng Den, wilujeng Den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengestunipun Ndara Werkudara, wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno, penakno. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Petruk Kantong Bolong Pandhara sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangetunipun Sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangetunipun nggih. Prayogane kon mununggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan. Durung. Sami. Petruk Pandharaharja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Pandharaharja. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mongko tanpa tinimbalan panakawan. Om. Drama. Ponokawan. Ana apa dene sira tak timbali malah nangis. Petruk matura, ya gene ana lelakon apa Ponokawan. Nuwun pangapunten. Kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petruk ana apa. Mergi kanan Karang Kadempel niki peteng. Ya, Gong. Heeh, wong listrike mati. Kowe anggere entuk-entukan ra tak kei kowe yakin. Kowe ora mbantu kok. Peteng sebabe apa? Merem. Sik, menengo sik. Engko tak nehi kalodhangan, tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke, oke. Nek entuk dum berdua. Ya. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa mboten mireng kabar. Ora Petruk. Ndara Werkudara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora Panakawan. Pun wonten sesasi niki bapak niku gerah. Syukur mula nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula kalih Bagong niku budidaya golekke tamba ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa Kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya iso ora iso, mimik ya iso ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kokean udut. Iya. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih Gareng kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki kowe matur. Petro mbok ya sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk, Truk. Kowe sowan ning pepunden Pandhawa. Aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ngoten niku, ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nakula, Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati, jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Sakaken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten nggadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin ping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhakane babar blas. Winganane bengi dek Petruk mboten nonton kalih Gareng ya mboten nonton, kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didum sik. Tak dupak raimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah, Truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti-ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, Gareng kae meneh, arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesakake kok ya. Kowe njaluk bapak, ora tau dikeki. Petro dalem mundura sikik. Mundur kok, mundur kok. Lah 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 lah. Ngopae? Ngopae, ngopae? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Lho, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ngapunten, ngapunten, ngapunten. Kowe tak jarwani ya, Petruk. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. 1 2 3 4 4 5. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang kono to, Yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok Ceniningan nang kono. Tunggal kalih tiga kudu jiro lupat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petruk. Nggih. Kadangmu utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe merga didukani kelawan Bendara Munjadipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Merga Sedewa nggondheli pustaka Jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng diputuk pundi? Disuwun ngampil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinuwun Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Merga Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok seleng perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Merga ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada? Merga Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Terus alasane Ndara Sedewa, Sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus kelima sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet po ing ranti suwe banyu sinaring Petruk. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka baen-baen. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus lima sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kepes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijawa ing ranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngertiya sin sing nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka. Ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening kang kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus lima sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek mung alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga didukani karo Bendara Munjadipati. Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Terus karo Bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat ngaten. Iya, Petruk, kowe kok ngerti? Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukoke rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya, Petruk, Gong. Ana masalah, ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep lima. Masalahe kok lunga. Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu e. Iki ngantukan, ngantukan. Anggere yane iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marai lunga Ndara Werkudara. Mergane didukani. Masalahe, masalahe Ndara Sedewa iki nggondheli pustaka Jamus Jimat Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Truk. Ya. Mundur. Ya. Kula tak Bagong wong edan karo Bendara nuding-nuding. Sampeyan ngaku aja goro. Satriya kuwi nek goro tetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandhani ora nggugu, aku wegah duwe dulur yen dikandhani ora nggugu. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Mongko Semar lara, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe nang Karang Kadempel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jero lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir ta kowe? Kula kandhane nggih, Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin, manembahe taberi, nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tak tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk? Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi. Kowe meneng wae cangkeme ra sadar. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngeyoi. Iya iya iya. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Jane rasah rene kok kono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik, Dik. Malah nyanyi. Ayo, ayo. Saiki kowe ngejawab. Truk. Truk. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus. Mundur ya klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Waduh gang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Ana-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong kendeli ngene iki gong wis bacut nantang ora kaya kowe. Kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis kebacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rawe-rawe antas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti metu sapa? Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka Jamus Klimasada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati didherekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sinundarawati? Iya. Sampeyan ngerti mboten Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk? Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur karo aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Temah Jati yen tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur karo Sang Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala kowe. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluki piye? Butuhe aku ora ngerti perkara iki. Ah, sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa? Lho, ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Ratu Mandura. Apa mbok ora kewedi karo kowe? Ayo, nendi papane wong Bantayuda metu coba legane atiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njaba. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe. Metu coba legane aku. Bagong, Nun. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu kok Koko Prabu metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Santai. Sing repot rak kono. Wong kene rung siap-siap kok kono. Yo mangkat yo saiki yo ndak selak ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kuwi? Njur do ngawur kata-katane. Puntadewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu. Mboten banten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula nyuwun pamit nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning sambikala. Waduh kok wolak-walik lho omong. Yem aku lunga sik ya. Inggih ngestaken dawuh. Kendhawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi to? Inggih. 081 125 250 375. Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu apa? Inggih. Lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Mugu karepe dhewe. Aku kenal aja. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Mbebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude Panakawan. Petro niku karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam Setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kothak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku mesuk Petro disaduk, rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mung nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembut. Dosare kabeh. Bathara Narada niku mesuk Petro disaduk, rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mung nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng, bareng. Iya. Pun nggih Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi. Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun nggih Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati nun nggih. Oh iya nah. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Petro ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung ki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do rondo. Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak elekke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung lingguh, langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh iya. Nggih mun ngoten mawon nggih mengabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Oh iya nak. Nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Nggih mengke ndak selak Petro malah gelut karo Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Areng. Iya. Pun nggih? Iya Bagong. Pun nggih, mbuh ora caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampung-rampung ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit-pamit wong tak pamit ya ora duwe perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe kok cerewet. Ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah siniwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas niki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pareng nggih. Iya. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andakawana? Inggih. Pangling kalih kula ki Lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Nggo dit 300. Kangge menapa? Nek silise panjenengan menika ngampil dalenipun kunduraken. Iki iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae piye? Inggih, inggih.